kami melanjutkan acara yang selanjutnya, yaitu Mau'izatul Hasanah li Fadilatil Habib Jamal bin Thaha Ba'agil wekdal panjenengan ingkang kamuliaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal. Dumateng para alim ulama, para habaib, para kiai, para sepuh pini sepuh, para tokoh masyarakat ingkang rawuh, pejabat pemerintah baik sipil, militer maupun Polri ingkang mugi-mugi tansah dimulyakaken Gusti Allah. Wabil khusus dumateng sedaya dzurriyyah keturunan Sahibul Haul As-Sayyid Rawiyan ingkang mugi-mugi saged nerusaken perjuangan kakek beliau memperjuangkan pengamalan dan penegakan syariat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kawula mulyakaken Habib Abdul Qadir bin Ahmad Maula Wilal, Habib Abu Bakar Latos saking Batu Tonggo Dewi, lan ingkang kawula mulyakaken Gus Muhdhar bin Gus Ali Tulangan selaku bupati. Kula niku mau dikandani bupati kok gak percaya. Sebab wajahnya wajah santri beliau ini. Shallallahu Muhammad. Para hadirin dan hadirat wonten sing hadirat nggih. Masya Allah, mugi-mugi panjenengan sedanten angsal barokah para aulia. Ketika kita hadir haul seperti ini sebagai bukti kula kali panjenengan cinta kepada orang yang dicintai Allah. Orang kalau cinta dengan orang yang dicintai Allah, itu insya Allah juga akan dicintai oleh Allah. Napa malih nek kula kali sampean termasuk orang yang dicintai oleh orang yang dicintai Allah, pasti dicintai oleh Allah. Makanya dawuh Imam Ghazali, inna mahbubal mahbubi mahbubun wa muhibbul mahbubi mahbubun. Wong sing dicintai, wong dicintai Gusti Allah dicintai. Wong sing cinta dumateng tiang sing dicintai Allah dicintai Gusti Allah. Mugi-mugi sing hadir sedanten niki pencinta para aulia yang dicintai oleh Allah, hingga kita semua pun dicintai oleh Allah. Amin. Dhunnun al-Masri beliau berkata, tandane wong husnul khotimah adalah hubbus sholihin, wong sing cinta dateng tiang soleh. Jadi tandane nek kula kali panjenengan insyaallah husnul khotimah niki hadir acara hol-hol istiqomah. Tapi lek sing boten angsal husnul khotimah niki sing seneng majelis konser, dangdutan, niku repot husnul khotimah. Tapi sing luwih repot niku nggih hol istiqomah, dangdutan ya istiqomah. Iki malaikat bingung ngira yo opo ngenahi wong iki nggih. Masya Allah, tapi wis gak apa-apa, sing penting hadir hall nggih. Pokoke hadir hall niku pertanda cintane kula kali panjenengan dumateng para wali-wali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki hadirin
Betul napa sing disampaikan Pak Bupati niku mau. Man nadhara ila bidayati rijal sara siddiq wa man nadhara ila nihayati rijal sara zindiq. Iki catatan nih. Catatan. Sebab kita ini banyak salah kaprah. Kalau lihat wali-wali Allah itu jangan lihat keramatnya, lihat corone dadi wali biyen niku ya apa. Kita ini kadang-kadang seneng ceritani wali, Habib niku, kiai niki. Cuman sayangnya sing disenengi keramate tok. Habib ini dulu Masya Allah iso mumbul. Kiai ki biyen melaku ndek gini banyu. Sing diubek-ubek keramate, gak ditakokno kok iso dadi ngono iku ya apa? Lho wong lek kok bingung iso mumbul. Mumbule kok bingung. Lah masamu manuk iku wali kabeh ya. Iso mlaku ndek banyu bingung. Lah lek ngono bebek wali kabeh. Jangan sibuk dengan itunya. Sibuklah kalian dengan kok bisa orang ini jadi wali apa sebabnya apa. Makanya katanya Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, man nadhar ila bidayatul rijal sara sidik. Wong nek ndelok hikayate wali, mujahadahnya dulu gimana jadi wali. Tapi nek wong ndelok ceritane wali, ndelok nihayahnya, keramate tok sara zindik, akhire wong-wong iku gak gelem mujahadah, gak gelem nyantri, uripe ziarah kono, tirakatan kuburan kono, telung dina kuburan kono, telung dina kuburan kono, gak dadi wali kok dadi dukun sing ya. Lah masamu wali sing mbok ziarah iku biyen gara-gara ziarah dadi wali. Gara-gara mujahadah, ngaji, mondok sembarang kali dadi wali. Lagi gak zaman instan, gak gelem ngono-ngono. Kalau nanti ditekani kali tiang bib, kalau kepingin belajar hakikat, waduh berat ya rek. Gak ada syariat, gak ada torikoy langsung hakikat ya. Niku lah tingkatannya tiang niku kepingin celak kali Gusti Allah sampai jadi mukorobin itu kan syariat, toriko, hakikoh. Katanya Habib Abdurrahman Masyhur, diibaratkan syariat, toriko, mbak hakikoh niku diibaratnya kayak kelopo. Kelopo niku ana sepeti iku syariat. Terus ana bathoke iku thariqah. Terakhir degane mbek banyune hakikah. Lah wong nek kepingin mangan degan, carane pertama syariat sing paling repot iku syariat. Sepet niku paling repot bukake. Rodok lumayan bathoke thariqah. Baru sampai hakikat. Dan niki wong gak gelem syariat, gak gelem toriko langsung hakikat. Ya panganan kelopo leken langsung tak merotol untumu. Iso langsung mangan degan kayak ngono hadirin. Nggak bisa. Hakikat juga nggak mungkin digapai tanpa syariat dan toriko. Syariat niku halal halal, haram haram, hak hak, batil batil. Niki sah niki mboten sah, niki sah niki fasid, niki sah niki mboten. Salatnya caranya gimana, ini gimana, itu syariat. Belajar ngaji. Gak ono wali Allah gak ngerti halal haram, gak ngerti fikih, gak ono. Sebagaimana Imam Syafi'i mengatakan bahwa Allah tidak akan memilih seorang wali dari rajulin jahil. Itu kok wong sing gak ngerti agamane Gusti Allah. Makanya syaratnya pertama lek dadi wali ngaji, mondok atau minimal istiqomah hadir majelis taklim. Nonton majelis taklim teng masjid niku, kiai niku, habib niku, istiqomah hadir. Itu langkah awal orang mau jadi wali. Tapi lek wis gak gelem ngaji, model wis kepingin langsung ziarah, wis gak kira-kira dadi wali. Gak ono riwayate wis gak ono. Kecuali memang orang pilihan itu bisa. Innallaha apa namanya yastafi man yasha, memilih siapa yang ingin dia pilih. Itu sudah pilihan dari Allah. Tapi kalau enggak 99% semua langkahnya wali pertama adalah syariat. Terus thariqah mujahadah. Riyadhah. Wali-wali ini Masya Allah hadirin, Syekh Abu Bakar bin Salim, Imam Abu Hanifah. Riyadhah napa? Salat subuh niku mbek wuduke salat isya. Soal mari sembahyang isya jamaah di masjid, ngaji, kemudian wirid sembarang kali sampai subuh.
sembahyang subuh ngenteni isyraq baru turu. Iku tirakate Syekh Abu Bakar bin Salim, niku tirakate Imam Abu Hanifah. Lho kula kali sampeyan sembahyang isak mbek wuduke maghrib jebol terus kakan mangan nggih. 40 dino gak iso, pemene 40 tahun tirakate niku ndi? Toriko juga nggak bisa kalau nggak pakai syariat. Syariat nomor 1, kemudian toriko. Setelah toriko, mujahadah, riyadhah, baru man alima tsumma amila 'allamallahu ilman malam ya'lam, langsung laduni Gusti Allah yang mendekatkan, memberikan hakikat kebuka kabeh. Niku jenenge ilmu hakikat. Lah ilmune para wali niku wis ilmu hakikoh. Makanya kadang-kadang sing dilakoni para wali niku kula kalih sampean kadang-kadang bingung. Lho kok ngono ya, kok ngene? Tapi kata ulama, nggih, fasallim li ahlillahi fi kulli muskilin ladaihim wadhihatun bil adillati. Kadang sing dilakoni wong-wong iku koyoke koyoke ya gak padha mbek syariat, tapi kudu adab, gak oleh kritik, gak oleh apa. Kenapa? Karena mereka pasti punya dalil syariat yang kita nggak tahu. Kalau paringi contoh Imam Al-Habib Muhammad bin Ali Maulad Tawilah. Beliau bersama santri-santrinya niki numpak napa niku perjalanan sampai di padang pasir, kehabisan makan, nggak ada makanan. Nenek kuda sama jamaahnya. Kemudian ada satu yang melihat ada onta. Lu ono unta siji, unta ke napa niku unta dhewean, mungkin unta niki mlayu teko golongane atau tuannya, kemudian nyasar nang gurun pasir, ketemu beliau sama jamaah. Beliau ini sama murid-muridnya. Terus ngoleh kabeh kira, luwe kabeh, golek panganan, ono unta. Kata beliau, uberen unta ini, dikejar, diambil, wonten tulisane, nek unta niku ono toke, iku berarti ono sing duwe. Teng Arab niku teng padang pasir, lek ono toke tulisane mungkin J. Lek ono J berarti Habib. Kowe kok Habib Jamal tulisane J. Nah, mesti ngono. Lek ono tulisane M, oh ya bupati Pak Muhdor yo, nggih. Tadi kalau sudah ada toknya di nyos itu berarti ono sing duwe. Lah ini ada tulisannya, berarti ada yang punya, nggak boleh dimakan. Dipegang, kata beliau, sembelih. Santri berbeda pendapat menjadi dua golongan. Yang satu mengatakan tak boleh. Lek wis guruku ngomong boleh tak boleh. Wah harus karo masyo iki ketoke ngelanggar syariat, wae wong dipangan kok. Yang satu lagi mengatakan maaf, saya tidak akan pernah mau makan punyanya orang, masih guruku sing ngomong, karena Rasulullah melarang saya makan haram, Allah melarang. Maaf guru, saya nggak makan. Sakarepmu belen disembelih, hadirin, disembelih, dimasak. Setelah dimasak, dimakan oleh beliau Muhammad bin Ali dan orang-orang yang percaya sama beliau, jamaah yang sebagian, murid yang sebagian, warok aku lemangan. Masuk guru nih, moh guru ini kurang warok, mus jelas-jelas wae wong kok dipangan. Sudah beliau makan kenyang, jalan dapat berapa kilo, ketok uang numpak jaran. Assalamualaikum rombongan, waalaikumsalam. Kon gak ketok ono unta tulisane J. Langsung mules sing mangan rek. Ya Allah sing duwe ketemu rek. Iki ya opo iki gak enak aku. Yang nggak makan ambek lemes-lemes ngomong alhamdulillah iki lho kan sing duwe kan teko. Terus beliau ngomong, mau jawab nggak ada yang berani jawab, mesti dipangan kan nggak enak. Katanya Habib Muhammad bin Ali ditakoni, kenapa dengan ontamu? Unta iki lho sing ana tulisane J, tak goleki 3 dina gak ketemu. Padahal iku kula pun nazar, kula pengen ngahadiakno unta niku kepada Habib Muhammad bin Ali. Sing warek tambah warek mau, alhamdulillah. Sing gak mangan jangkrik lah apa kalah.
Lah mangkane kurang ajar mbek wali. Masa mau wali mangan haram ah. Ya Allah, ora ngono mangan aku. Lah ya wis. Kau ono wali mangan haram, cuman kan gak ngerti. Lah wali gak mau cerita supaya melihat. Gak mungkin orang seperti saya ini yang sudah hakikoh ngelanggar syariat, gak mungkin. Dan itulah makanya kadang-kadang kita nggak boleh i'tirad li auliyaillah. Gak oleh kurang ajar wali-wali ngono. Ono kiai, ono habaib ngelakoni apa-apa itu gak oleh sampean rasani, gak oleh. Kata Imam Suyuti dalam kitabnya At-Tibyan, luhumul ulama masmumah. Dagingnya ulama itu beracun. Ojo suka ngerasani kiai mbek habaib. Ngerasani wong biasa kayak mangan batangi, tapi nek ulama sampean mangan batang beracun alias kualat. Kandhani kon ojo suka ngerasani habib mbek kiai. Jadi kon lek krungu Habib Qadir, Habib Jamal, Rabi maneh menengo wis ojo kakek ngomong kon. Ribut awas kualat kon. Kok gak krungu Habib Jamal kualat. Wong ibu-ibu ojo sampe ngomongnya aku kon Rabi maneh. Tak dongakno bojomu rabi telu mbak aku nggih. Jadi seperti itu, aulia itu nggak mungkin ngelanggar syariat, kitanya yang nggak tahu. Terus nggak mungkin kelas wong iku ngelanggar syariat, nggak mungkin. Makanya kata ulama guru saya mengatakan, loh Beb, gimana dengan wali ngerokok? Wali kok rokokan? Loh wali kan nggak oleh rokokan. Nah rokok itu lah haram ajarane ulama. Yang disebut ulama tidak boleh atau wali tidak boleh melanggar syariat, yang haramnya mujma' alaih. Nek rokok beda pendapat. Rokok beda pendapat. Saya mengatakan haram, jenengan ono sing ngomong makruh. Ya sakarepe. Tapi kalau ulama wali minum khamr itu tidak mungkin. Karena mujma' alaih. Sepakat ulama khomer itu haram. Sepakat ulama yang namanya zina haram. Sepakat ulama mengatakan judi itu haram. Jadi lo wali main togel gak mungkin. Gak mungkin. Yang beda pendapat biarkan. Makanya lek seumpama wali beda pendapat pilihan ya juga usah melok-melok kon menengo. Ono wali cara ning ngene, ono wali cara ning ngene, beda pendapat, pilihan beda pendapat iki jarno politik, iki jarno wis iku itu ndak mujma' alaih. Ojo terus gara-gara sing iki mbelo iki mbelo ikut melok tukaran sampean hati-hati kok. Wis menengo. Gak usah melok urusan-urusan sing kayak ngono. Gak ada manfaatnya buat kita semuanya. Kita sekarang hadirin kalau mau jadi wali pertama syariatnya dikenakno. Yang kedua toriko niku tirakat riyadhah itu buat apa? Membersihkan jiwa dan hati. Wali gak mungkin sombong, wali gak mungkin iri, wali gak mungkin riya. Wali itu tulus, hatinya itu bersih, semakin tinggi kedudukannya di sisi Allah. Jadi kalau kali sampean kepengin dadi wali, resi ono hati, jangan pernah iri. Penyakit saniki sing kathah niku penyakit iri. Iri ke penyakit sing berat bener loh. Gara-gara iri setan di surga itu mlebu neraka. Setan iblis iki biyen di surga gara-gara iri mlebu neraka. Sampeyan iki durung di surga sing di Sidoarjo. Terus iri itu mlebu ndi kon? Sing di surga diusir mlebu neraka gara-gara iri. Kon sing di Sidoarjo wis iri mbek kono, iri mbek kene, mlebu surga gang pira kon iki? Aku bingung ambek wong sing atine ku iri, gak ridho ambek kenikmatane Gusti Allah yang diberikan kepada hambanya. Wong lek iri ku sifat elek lho hadirin. Wong sampai wonten kitab Jawahir Lu'lu'iyah nyeritakno kejadiane Fir'aun ambek iblis. Jadi Fir'aun iki ndek omahe kedayon iblis. Halo, bro. Iya rek, setan nek ketemu iblis, bro. Nek wong muslim ketemu muslim, assalamualaikum, waalaikumsalam. Iku muslim. Boleh, bro.
Makanya kita umat Islam ketemu assalamualaikum, waalaikumsalam, iki muslim. Nek wis bro, Fir'aun be iblis. Fir'aun tanya, diketok. Siapa? Man bil bab. Jarine iblis, lau kunta rabbal arbab la arafta man bil bab. Kalau kamu ngaku Tuhan, masuk ketutupan pintu gak ero sapa. Tuhan lah roh alam semesta. Maha tahu lah, masuk ketutupan ngono gak ketok. Langsung jare Firaun, iblis. Mlebu, lho kon kok roh? Iyalah padha malingi carane lah roh. Padha bajingane. Kau nak sing iso jawab ngono kecuali bajingan pisan. Mlebu longgo. Mbok tulinan apa? Remi apa tulinan apa wong loro iku. Iblis iki ngomong-ngomong mbek setan. Kok iblis ngomong mbek Firaun. Kok subhanallah Firaun iki ngomong ngene. Ya iblis. Ara'aita man huwa syarrun minni wa mink. Ono gak ya makhluke Gusti Allah sing luwih bejat kok aku mbek sampean. Loh, tak pikir-pikir Firaun yo tawaduk lho. Ngerti lek awake bejat. Lho iya. Nggih. Ana wong wis bejat gak rasa awake bejat. Nggih apa nggih? Awake iki bejat, doyan nyolong, doyan togel, sembayang ketinggalan sembarang. Kalau ngerasa lek awake apik, lho iki lalu temen teko Firaun. Lho Firaun itu walaupun ngaku Tuhan, tapi di hati kecilnya aku bejat. Nah kula kala sampean nak mboten nah, amalan kurang aku wong soleh. Lah nemen-nemen teko Firaun kadang-kadang. Jarene iblis, lho ono, dalah ono. Hah? Sing luwih bejat teko aku mbek kon. Iya. Aku iki ben ngrasa paling bejat tibake. Nek Sidoarjono sing luwih bejat teko aku. Lho sik kok iso ngomong ngono ngene kon tak kandhani aku duwe kanca. Koncoku iki takon togel berangkat, takon zina berangkat, takon opo ae berangkat. Sampai suatu hari saya ngomong kon njaluk opo tak turuti. Akhirnya orang itu berkata, aku mek njaluk siji, apa tonggoku iki duwe sapi, sapine gawedhe gaya tok. Terus patenono sapine. Patenono, iri, dengki. Ndelok tanggane duwe sapi apik wong ngelem kabeh, gara-gara wong ngelem dhek rodok sombong mangkel atine hasudnya keluar. Patenono ae. Jarene setan, jarene iblis, wis ngene gak usah dipateni. Kon tak kei sapi sing luwih apik teko iku 10 iji. Lah enak. Ana wong iri tapi bupati. Wong kok ngono sudah di bupati. Sampean bales wis ngene ae. Kon gak usah ribut mbek bupati, kon tak dadino gubernur. Gelem apa gak? Pasti gelem lah pengurusi bupati wong gubernur. Nggih. Lah niki kan ngono ah. Wis kon gak usah ngurusi sapine tanggamu. Tak kei 10 sapi sing luwih apik 10. Jarene wong iku la uridu illa halakaha. Masih 100 mo. Aku kepengin mek kon paten nono sapine wong iku supaya sedih. Jarene iblis, ya Allah iki luwih bejat kok aku. Lho lak mending aku ah. Daripada ngurusi sapine wong lak aku dhewe sapi 10 lah enak. Ya wis iku wong hasad katanya iblis. Pikir teko iblis sing manunggo kono cuma. Mau cerita iblis be Firaun wong loro teko, iki lah gak enak kok. Jadi hadirin, orang itu kalau sudah punya sifat hasad lebih parah dari iblis. Sampai jarene iblis luwih bejat teko aku mbek sampean. Wong sing duwe atine niku sifat iri dengki. Ya Allah, gak enak uripe wong iku. Tanggane tuku montor anyar gak iso turu. Lah ya kok iso tuku montor anyar? Oleh duit teko endi? Wis gak mungkin lek gak korupsi, gak mungkin. Tanggane sebelah bangun omah di tingkat gak iso turu iku lek gak melihara tuyul gak mungkin kayak ngono.
tangga mburine rabi maneh ya gak iso turu. Lah ya welek ngono ya kok payu maneh. Ini sifatnya hanya tidak rela dengan apa yang Allah berikan kepada hamba. Makanya kata ulama, sifat iri, hasad ini paling bahaya. Kenapa? Karena tidak ridho dengan takdir dan ketentuan Allah. Lho ya apa sih rek? Ono awong bisa dadi sugih lek Allah sing ngehi rezeki. Ono awong tuku montor lek Gusti Allah mboten nakdirno. Ono awong iku iso rabi lek Allah jodohno. Ono awong iku iso dadi bupati, dadi presiden, dadi sembarang kali lagu Allah sing mastutno, atau Allah yang resmikan, atau Allah yang mentakdirkan. Terus ge opo kon i'tirad ala takdirillah, takdir Gusti Allah kok sampean gak rido. Udah biarkan. Lah wong sing paling enak, wong iku sing iso seneng delok nikmat yang Allah berikan kepada yang lain. Hidupnya seneng tok, karena setiap hari orang nggak akan lepas dari rezeki. Seneng tok koncone iki oleh rezeki, melok seneng iki, melok seneng. Maka wong iku muripe iku mesem tok, seneng tok, masih gak ono rezekine melarat tapi seneng tok wong iku. Ono sing sugih merengu tok ae. Makanya hati itu bersihkan. Para aulia Allah mereka diangkat karena punya hati yang terakhir. Para wali diangkat Gusti Allah juga karena punya sifat kasih sayang dan rahmat. Hatinya rahmat. Lek iso kabeh wong iki mlebu surga. Loh ya, zamannya Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi Sahibul Maulid, mintanya sama Allah apa? Agar orang di zamannya, karena berkatnya beliau tidak ada satupun yang masuk neraka, semua masuk surga. Syekh Abdul Qadir Jailani mintanya agar orang yang hidup di masanya semua selamat dari azabnya Allah. Lho wali ku rek uripe nyelametno wong. Lah lek ana wong ngakune wali, ngakune ustad, senengane nyumpai wong, senengane nglebokno wong nang neraka. Iki ya apa sih rek? Kita ini tugasnya nyelamatkan orang, lagi kok mboten, malah kok iki neraka, iki bid'ah, iki dolalah, iki finnar, bagi-bagi kapling nek neraka ngono. Kula sampai bingung iki wong-wong kok iso koyo ngono apa? Tak teliti tibake maklaran mbek malaikat Malik sing jaga neraka. Dadi lek iso nglebokno wong neraka siji oleh 5%. Makanya uripe nyeneng nglebokno neraka iki bid'ah, iki syirik, iki sembarang kali. Ya apa sih rek wong-wong iki? Lho bayangno lho. Sampai sarung iki lho, sarung kedawan titik mlebu neraka. Lho kan ada hadisnya Nabi, sarung yang kepanjangan masuk neraka itu kalau niatnya sombong, karena di masa itu budayanya orang sombong itu kelambine didawakno. Zaman saiki lak gak. Ayo kon saiki gawe sarung sing dawa 2 meter mlaku. Wong sombong wong gendeng kon. Budayanya beda, wong gak paham. Belajar ilmu tapi gak ono zok, gak belajar temenan. Ilahnya tahrim itu apa? Khuyala itu sombong. Lah mosok Gusti Allah dawuh teng malaikat, yo hambaku lebokno neraka. Siap Gusti Allah, dosanya apa? Celanane kedawan. Masuk akal apa gak? Sebab pelek ngene, malaikat, nggih Gusti Allah, hambaku lebokno neraka. Napa dosane Gusti Allah? Sombong. Masuk akal. Lah niki wong sono sing cingkrang sombong maneh delepno nang neraka wong iki. Yo apa sih rek? Nggak mungkin hadirin. Terus sebabnya apa? Ilahnya khuyala, ilahnya sombongnya, hatinya nggak bersih. Makanya rahmat ini yang kita kurang. Para aulia Allah datang dari Hadramut ke negeri ini, kemudian menyebarkan Islam dengan asasnya rahmah. Gak kepingin wong nebokno neraka, tapi kepingin nyelametno wong kabeh teko neraka. Itu loh, rahmah ini loh. Dan mereka karena saking rahmatnya hadirin gak duwe musuh. Masih bajingan gak dimusuhi, tapi dirangkul dan didekatkan kepada Allah. Tak kayak contoh, Syekh Abdul Qadir Jailani
Sultanul Aulia. Bengi-bengi turu kecolongan, maling mlebu nang omahe. Beliau lagi istirahat jam 2 malam, setengah 3 lagi tidur. Habis gini bangun qiyamul lail, maling nyolong rono, muter-muter golek barang berharga gak nemu. Zaman biyen maling ate nyolong omahe Habib Kiai gak oleh apa-apa. Zaman saiki yo lengkap rek. Yo omahe Kiai, omahe Habib masih akeh, TV-ne 50 in. Ya apa sih rek, zaman biyen maling ate mlebu omahe Kiai gak oleh apa-apa. Endi ana apa-apane ya Allah. Ketun malinge iki wis nyombo omahe wong gak oleh apa-apa. Luwe apes maneh ate metu ana tamu ngetok pintu, tok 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 tok, assalamualaikum ya Sultanul Aulia. Mules langsung, waduh res gak oleh apa-apa, ketemon maneh. Bingung niki maling, ana gerdin ranjang. Orang dulu kalau terima tamu itu diambeni. Si maling iku golek nggen singitan gak ono nang ngisor kuwi. Engko lek wis tamune mulai metu. Begitu di tengah-tengah Syekh Abdul Qadir Jailani keluar jam 2:30 bengi, dibukakno pintu ana wali loro teko. Assalamualaikum. Monggo. Duduk di gerdin, maling ndek ngisor. Ndukur iki Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani sing loro wali. Syekh Abdul Qadir, nggih. Wali Autat malam ini ada yang akan meninggal. Lah Autat niki jamaknya, Autat itu jamaknya Watat. Watat niku pasak. Laulahumu bainal anam ladudikat ardun wajibalun lirtikabil khotiyati. Jumlah mereka itu sudah ditentukan sama Allah, lek kurang orang bumi ini bencana terus gak mandek-mandek karena mereka kurang. Kalau sudah ada yang ganti kan nanti aman maneh. Jumlahnya sudah ditentukan. Autat ini Abdal Autat. Lah Autat ini mau meninggal, sampean pilih no ganti ini saiki. Nek gak gempa bumi tsunami teko iki. Kata beliau, mari subuh ya apa ketemu di masjid, tak pilih gak iso. Ini sebentar lagi mau dicabut nyawanya. Jenengan harus tentukan siapa anak atau siapa yang ada. Gak ono anakku, gak ono kabeh sik mondok kabeh. Lah terus siapa? Wis pokoke golek tanggamu atau sapa mesti 2:30 lho iki. Sapa sing tangi? Terus kata beliau, ya wis ngene wis, sing ndek ngisor gerdin iki kae. Ya Allah, jarene mules tambah ketemu niki ya Allah. Digedor, ukhruj ya lis. Maling metu. Kon gak wedi ambek Gusti Allah. Maksiat di tengah malam, pandangan manusia tidak memandang, tapi Allah apa tidur? Apa Gusti Allah mboten ningali panjenengan? Nangis, ya Allah, tobat ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tobat cepetan wudu Allah. Langsung wudu, setelah wudu sembahyang tobat 2 rakaat. Setelah tobat rakaat jadikan beliau wali watat. Ndonga mbek Allah ya Rabb jadikan wali Autat. Detik itu langsung diangkat jadi wali Autat. Bayangno, mlebu maling metu dadi wali. Kurang rahmat apa waline Allah? Maling mlebu omaku, mlebu mulus metu gembuk mbak aku. Tak lokupi gak mandek wisan iki. Tak sewamblek mbak aku nggih. Memang gak ono rahmate. Tapi lek Syekh Abdul Qadir Jailani dicolong omahe gak ngamuk dipilih dadi wali. Ya apa sih rek? Ini loh rahmat, ini loh yang kita ini sekarang kehilangan. Mungsuhi kono, mungsuhi kene, mungsuhi kono, nglaknat kono, nyumpai kono, apa iki hadirin? Kadang-kadang keluar seperti itu dari kalangan habaib, kalangan kiai, kalangan ulama. Ya Allah, kemana rahmat? Mereka itu salamati sudurihim warahmah bikulli muslim. Subhanallah. Maling jadi wali, perampok jadi wali. Sebab apa? Mereka ingin nyelamatin orang hidupnya, bukan ingin nyumpai dan menginginkan untuk hancurnya manusia. Sallallahu ala Nabi Muhammad.
Makane kondonono wae, maling-maling perampok kandhanono. Lek nyolong nang kiai. Ono kesempatan dadi wali mulene. Nih, hadirin, rahmat ini penting. Kita kehilangan wali-wali ini Gusti Allah diangkat ar-rahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Orang-orang yang kasih sayang dan menebarkan kasih sayang itulah yang dikasih sayangi oleh Allah. Tebarlah kasih sayang di bumi, yang di langit akan sayang kepadamu. Nah ini kita dini wali Allah harus duwe rahmah bi kulli muslim. Nah niki manakipe wali mbok ulek-ulek wis kaya ngono iku. Ngajine ndi atine resik dan kemudian rahmatnya sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan saged neladani. Nggih, niki bidayatul rijal, gak dadi wali lek gak kaya ngene. Iki kuncine dadi wali. Nek kula kali panjenengan kepengin dadi wali, ya iki kuncine, gak ada kunci yang lain. Ya, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngangkat derajat kula kali panjenengan sedaya. Khususnya malam ini berkah Sayyid Rayyan, seorang wali min auliyaillah, keturunan dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari keluarga Basyaiban, yang insya Allah keberkahan beliau di malam yang mulia ini menjadikan sebab dikabulkannya doa-doa kita, diluruskannya niat kita, dirubah keadaan kita menjadi keadaan yang lebih baik, dibersihkan hati kita, dipenuhi dengan sayang dan rahmat kepada segenap umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi hajat kula kali panjenengan sedaya dikabulaken dan digampangno Gusti Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruman wa la matruda. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari' fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amrak wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah.